Nduk Ayu kene jumeneng kene. Ayo ki cah Medion iki ketoke iki. Wah. Ayo kene. Dasaku rekoso-rekoso methuk mosok ora nembang. Ayo kudu no. Arek Ayu ki nek rong joget jaipongan aku ki rong lega. Oh, yo marem. Pas tak ateni yo Ayu jaipong kuwi kok. Iya. Wis, Wah, anggere jeneng Ayu kok mesti elok ya aku ki gimon. aku yo. Nek Ayu ki tenan apa ora iki? Ya tenang. Oh ya. Mbak Fahmi, panjenengan anu mriki Mbak Wani kene. Mi, Mami. Pelok bajing loncat engko dijaipongke sing beksa Mbak. Nduk Ayu. Ayu ya apa elok ya anu ya yuk, Mbak ya nan ayo. Maka kene. Wah, Fahmi Ayu. Iki Ayu ki ngendang ya elok, mayang ya elok. Wah, gawe lorone wong lanang ya elok. Blai kowe. Sik ben anu tak nyoba suarane. Sapa? Gandeng Ayu ku ya dalang wedok, ora ketang sak cengkringan suluka nduk kaya ngapa aku tak ngrungokke suaramu. Slendur apa pelok mangsa bodho wis. Ayo ki. Apa slendur apa pelok apa yuda apa mondol dadi. Jeneng gagungan. Apa? Ayo toh. Ayo kowe aba karo sing ngendang iki. Ki Luki, ayo Luki. Ayo. Pelok barang mawon. Oh pelok barang. Barangmu, ayo barangmu, kukuun barangmu. Ayo kaya ngapa? Suluk. Dalang wedok kaya ngapa? Kene Duk, maju kene. Maka. Iya, Dek. Maka. Saku kluruk rame biar sih lama kalong luru pandelian lang jre kawanan neng semune wetan bangsula ipun mratandani wos bangun nenjing Alhamdulillah. Wah, ya wong ora elok ramu kalung putrane dalang. Lah iya. Ki Bagong Drubiksa kuwi. Mas Yogi Bagong. Yoga Bogi. Pak Yogi Ya Bagong. tetep dilestareke ya Nduk Ayu. Nggih, Pak Bayu. Ya sindenan, ya kuliahe ya dirampungke, ngelmune pedalangan ya diudi. Diudi. Ayo no, kudu ngabehi. Pokoke sing utama ki sinau pedalangane sing nomor 1 perkara sinden ki dienggo biaya. Oh ngoten. Iya. Sobe nek wis anu iso mayang dadi dalang wedok sing kondang aja lali bintang tamune ngejak Mas Gareng. Nggih. Nek si urip. Biyen isik. Aku iki Mas Rego. Oh lah ya tetep dijak wong sehat kok. Wah, gegirisi ya. Ya Mbak Fahmi, bawane monggo. Nggo Ayo, Mi. tibake bajing loncat. Ayo Mi, Mami, ayo Mi, Mami. Nggih. Monggo. Gunung gelunggung kepungkur. Derek rebabipun Pak D. Kalih Pak Po. Ayo, Pak Cok. Gampang Ibu. Pak Cok. Gunung Saya cakep. Sumedang katunjaan Talaga Sukraga Wayana Ngancik di tengah Dunungan ulah pundung gursungkun sumurang teyang tari ma sokraga
sing aman iki nggone ya. Lah apa ta? Nang kono ora aman, ning kene ora aman. Mriki mawon Mas Wong kali gedhok, kula. gedhok kothake kaya gempa bumi 5, skala liter. Apa bumi kok Wow, 5 liter. Ayo, intro cantrik sing buka saron kudu Pak Rinto. Ayo. Ayo, saudara. Tapi. Ayo, mangga. Ayo Pak tuh. Mangga, ayo. Hop. Terima kasih, matur nuwun.